jikang tungkang ngertiyo semeru sepatu terbukti bahwa ini bungar konangan ancik uang kene leluhurmu jalan leluhurmu dipernah karo soko yang darah panggilan ke semuanya mulu walso yang tu gawe kekeron mawana aku bapakmu baru supatmu cukup sebenarnya Romo Prabu Nerando Kawaca jebul kabeh iku mau mung kawekane wong-wong ing Mamenang kanthi cetha lan wewentean aku Mukti Wibawa ana ing Gunung Arga nanging aku ancik wangkene Sudarmaku yo Rama Prabu Nerando Kawaca kucing iblis lanat padha cek-cekan wis ana tetembungan anak lanang kain bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong yen aku mung linggih jegrang sila tumpang orang bisa ngrasakake nglaksaning rasa batening Sudarmaku Rama Prabu Nerando Kawaca seneng aku dudu anak lanang dalah patih keluarga kepala ngarsa sowanmu ya teh gagap gugut anggen kula sowan katimbalan diadak uga malah utang mestine kowe duweni rasa tandha pitakon ya teh iki dudu pisuanan agung kapara sliramu ndak timbali supaya ngadhep ana ing pengarepanku teh tenane ana bab-bab sing bakal tak beberake marang jeneng sira teh sinuwun menawi anggen kula ngabdi menika kirang leres monggo kula aturi ngersakaken nanging menawi anggen kula nyambut damel menika nguciwani monggo kapoco aja nggo kula mboten badhe suwala patih kalau donyaku yo bandaku matur suwun tenane kabeh iku mau luput putra beda sangga aturmu nanging kenging menapa kula kedah tedak dumateng panjenengan malah menika wonten papan panepen lajeng wigatosipun menapa patih tenane nganti aku mempun semati minta marang kanugrah aning Bathara Kang Maha Agung teh aku mung pengen goleki jati diri putih salebetipun semedi menapa sampun wonten pangsit piye teh niku lho wangsit teh wangsit iki mau dudu wangsit kapara Rama Prabu pribadi sing paring pangerten utawa paring pituduh marang aku teh lajeng ungelipun kados pundi sinuwun pangandikaning Rama Prabu Nerando Kawaca aku mukti ana ing Gunung Arga
Kuyancik-ancik wong kene wong tuaku ya Sudarmaku Niranda Kawaca. Kenging menapa ngaten sinuwun? Ngerti ya teh. Nggih. Tenane kabeh iku mau wong sangka pawekane wong-wong ing Mamenang. Kok ngaten? Sedaning Rama Prabu Niranda Kawaca ora kapundhut marang Bathara kang Mahagung. Nggih. Nanging kikrenah wong-wong ing Mamenang. Menang. Upama kowe dadi aku ngono kepiye teh? Jeneng anak dianak-anak aku. Kudu bekti setya tuhu dumateng tiyang sepuh. Iya, Upaminipun tiyang sepuh mangan sak cokotan tetep eling dumateng anak. Nanging kenging menapa tiyang sepuh dipun krenah dening asanes panjenengan kok kendel kemawon menawi kula luntak raos sing manah kula badhe madosi tiyang ingkang miloro utawi nyedani ing nira. nek kaya ngono teh ketokno wadya bala para yaksa. Nggih. Kowe tumuju ana ing Mamenang yen perlu Mamenang digawe bumi angus teh. Sampun boten kirang prawaca kepareng pemandhap barisaken sedaya. Kono-kono ingkang tindak aku mengko sing manggon ing bumi ya teh. Kabeh para yaksa. Kaget kowe tak kumpulake ing papan iki. Sinuwun Prabu Meru Supatma. Ngutus marang aku supaya ngetyakake kowe tumuju ana ing Mamenang. Nah, lakumu kabeh para yaksa ilu-ilu Banaspati gendru nenekan socongan iki dibudalke njaluka karo kanca-kanca yoga ya. Diiringi jangkrik singkong ben supaya greget ya. Sing penting gambya. Sapa kuwi diiringi jangkrik singkong budalke Mamenang. Sakto magayo.
ingkang ibu. Tapi ingkang ibu boten saged sae. Amargi penjahat rewel. Kang Mbok. Nggih, jadi kula Kang Putra nggih rewel kok malah ngerem-ngerem malah putanipun Kang Mbok. Pramesti lho. Lah nyuwun sewu. Rewelipun menika benten. Betenipun manggon pundi lho Kang? Pun magre menika anggenipun rewel menawi nyuwun dipun sesepi. Oh, ngaten. Kenapa nih Kang Mbok kok tansah rewel? Apa tiyang diparingi maem niku wau? Ya, Cik. Kembang sami kula kemarin maem nyuranatikeun. Kesempet kaya ngono. Tangan kok kaya ngono. Suasana iki lho, Diaji. Kok rada beda kawan pada. Aras ngaten lho Kang Mbok. Inji to Kang Mbok, aras diajak. Laras ku semua ayu. Dinten menika boten kados adat saben. Cobi dirang-direngaken. Peksi kita tansah wonten menika. Kang Mbok, sak menika kula ngerti. Ing menapa keleang-ling dharma tansah rewel kok ngaten? Jebul kok kerawan. Oh, menika karo pamanipun Kang Mbak melu sempat motor Kang Mbok. Pamane kepengin caket lawan kula Kang Mbok. Oh, nggih diajak. Aduh, Yai. Kanggo Pramesti Coba sawangan kuluranmu akling dharma. Bareng sliramu kuwi tumeka ning Taman Kaputren tansah mesem. Samune seneng lho ya. niku jeneng kangen kalih kula Kanggo. Napa iso? Coba to. Bagus. Niki wau nembelah napa Kanggo? Sapejan lan Kanggo saklo. Lajeng ingkang dipun rembak niku napa? Ya perkara putra-putrane kok kadingaren rewel putra-putraku kabeh. Kanggo sukesipun. Nuwun sewu Ndara. Nggih. Panjenengan menawi rawuh mriki anggenipun ngendika sampun ngantos sera-sera. Siramu iki lho, Nyai. Kanggo pripun? Aja sira kaya ngono. Malah bengok kados rada luruh. Ben kurang sakatene iki tansah seneng ora Menawi panjenengan sakatine sampun ngertos sinten melu sepatmo wiwit alit ngantos dewasa watak wantunipun nggih kados ngaten to Kanggo. ya ramai. Kang Mbok. Anten awak dhewe nggih nentang Nyai Mir Sepat. Nggih kados pundi Kanggo Pramesti? Nanging pancen ora kaya sapi. Nggih Siramu kok cedhatan kanggo sakatine ing Taman Kaputren. Temu wigati apa ya? Waduh Kanggo Pramesti, Kanggo Sukesi lan Kanggo Pramono. Iya ya. Yektosipun kula tumapak wonten Taman Pamardi Putri ing Magelang. Yektosipun kula badhe matur wonten panjenengan sakatrinipun. Yen to pancen kaya ngono, saiki enggal matur. Sejatine ana wigati apa? Mangsawangen Kanggo kula wedal sak menika kados pundi? Sampun ketinggal dewasa ta? Dewasa. Pitet. Nggih. Banjur Upami kula mengku salah satunggaling wanita kula sengkakaken utawi kula lenggahkaken pinangka garwa prameswari wonten ing Gunung Argodos pundi Kanggo? ya wis pas to Yai. Pancen wis titiwanci.
nggih. Sliramu kuwi kagungan sisian. Napa nggih Kang Mbok? Napa nggih? Pancen bener Yai. Kang Mbok melu seneng lho. Kapala ingkang kula kersakaken menika mboten jempi prayangan, mboten salah satunggal raseksi mboten. Kapala lamakipun jalma menungso kakung. Jalma manungsa. Nggih. Terus Apa pundi? yo bisa nglakon to Yai Mersupak? Duh Kang Mbok kula ngertos pepacoing para dewa. Menawi wonten salah satunggaling titah ingkang ngancai utawi mengkang pranatan para dewa niku pikantuk siku dendaning Jawata. Menawi kula kelapah garwa salah satunggaling menungso najan to benjangipun pikantuk bebendu napa kemawon kula saged anglampahi Kang Mbok. Pun sewu rupane kok kaya ngono Kang kepareng kula ngemokaken dumateng panjenengan. Nggih, Titah sampun ngantos tatak kodrating bathara. leres. Raseksa kudu dhaup lawan raseksa. Nggih, Yen to sawijining Bathara kudu pikantuk Betari nggih. Lah saiki Yayi ngono bangsane apa coba? Kula bangsanipun raseksa. Kudune kedharepan lan raseksa ngono. Kula mboten tresna najan to raseksi niku ayu-ayu ning babar pisan setunggal kemawon mboten tresna. Lah kula badhe mitang Pandhawa. Nggih. Lajeng sinten? Paminta ingkang ing mriku suwijining manungsa. Nika sinten ingkang tresnani? Ingkang kula tresnani menika inggih kawula utawi keluarga wonten ing Mamenang piyambak. Kok ing mamenang? Nggih, Ing ngono Kang Mbok wis tepan karo omongan kuwi. sampun Kang Mbok, sampun. Lah lajeng banjur sapa Yayi Mer? Boten wonten sanesipun namung panjenengan sak katrinipun. Napa kok panjenengan sami kaget lan kaget? Kaget ta Yayi Meru sepatmu. Iki piye to? Iki kita iki Kang Mbokmu lho ya. Kang Mbok Pramuni, kula kados ngaten amargi kula menika pengin bales sedanipun tiyang sepuh kula. Kamangka tiyang sepuh kula Rama Prabu Niranda Kawaca sedanipun boten dipun pundhut kalian Bathara Kanggo Agung. Kapara dipun krenah keluarga saking Mamenang. Mila saking menika Kang Mbok kangge nambah rengkaning manah kula panjenengan sak katripun kersa kula kaya wonten ing negari Gunungarta minangka garwa lan garwa kula Kang Mbok. Yayi Mer Supat. Nggih, Pancen rikala semono wong tuamu kuwi kapundhut. Sendo kuwi mergo saka wong tuaku Rama Prabu Sri Ajijo. Nanging Yayi, perkara kuwi rak ya wis kasino. Sliramu dianggep dening Rama ki kaya dening putrane dhewe. Nggih. Nganti sliramu duweni papan gunung ana ing gunung. Kudune sliramu ki matur nuwun Kanjeng Rama Yayi. jenengipun boten cekap semanten kemawon. Najan to kula nampi kanugrah wonten ing Gunungarta. Rasa atos kula jeneng kula niku mun mangertosi lembaranipun lelampahan wonten ing Mamenang lan Gunungarta. Mila saking menika Kang Mbok kula nyuwun kanthi sanget mbok inggih mboten sah angel-angel sampean mangpurun lan purun kalih kula. Nuwun sewu, Nduk. Kula menika abdi panjenengan. Nanging kula mangertosi tatanani yang bebraya. Wong bebraya menika tresna lan tresna. Menawi boten
ngaten bot-botipun kula tresna kalian panjenengan sakatrinipun. Tiba kosong balen. Sing kudune welas ki sliramu lan kabeh sakatrine iki Kyai Merspatmo. Sakira duwe nyembah ponabati. Apa yo mentolo Yai? Nek kula welas kalih panjenengan sakatrinipun sampun kanggo panjenengan sakatipun boten kagungan garwa. Mongko putra ingkang panjenengan menika tasih betahaken bapakipun utawi betahaken kakung pinangka mlentah kalian putra-putra sampeyan. Nuwun sewu Ndara. Panjenengan kuwatur emot senajan kados pundi kemawon suwayu kekalihipun menika kadang Yai, kaget menika ora nangis. Penjaga atur emot. Penjaga atur itu kabeh suwijine saksi. Buta wedok. Lho ngaten. Kula mboten seneng buta wedok. Apa? Buta wedok niku kamban cakep. Wah. Sami
niki gumantung panjenengan sak kami. Sedaya mboten sudi dadi. Gelem napa gelem? Yen ora gelem tak rudha paring peksa sampun dosa. Panjenengan iku nembe eca kapieca wonten ing pamardi putri kok dadak keplajeng ngantos dumugi alas niku napa dasare? Kyai Meru Supatmo. Meru Supatmo. Kenging menapa Meru Supatmo niku? Wonten gonjak kula lan kadang-kadang kula pati. Lho, lah kumblung papiye kok Meru Supatmo? Kula piyambak boten mangertosi. Nanging pawadanipun badhe maleske sedane tiyang sepuh nalika semanten. Dados ngoten jasaripun. Napa taksih bujo? Nyatos sampun tasih bojo. Menawi ngaten, goh padahal sudah Supatmo. Atus pundi, Pan? Apa sing kok karepe kok nganti kowe mbujung sedulurmu ayu Pramesti lan Manaryo seksara calon mara sepuh man. Iya, ngono ya kena. Saiki njur kowe duwe dasar sing piye? Timbang anake sampean niku randha mboten duwe bojo ra nggih. Kang Mbok Pramesti nggih randha mboten duwe bojo. Bener. Ramuni nggih sami mawon. Ora kek. Kula niku welas wong wedok ayu-ayu kok mung dadi randha. Karep kula niku badhe kula openi, badhe kula boyong wonten ing Gunung Arko. Wanggahaken pinangka garwa mawon. Ngono ya apik, nanging kurang becik. Lho nek sampean niku ndarani kurang becik, Iya, gen kurang becik ingen pundi man? Meru Supatmo. Riwon Ya senajan to Ndara Pramuni Pramesti kuwi mung sedulur arah. Nanging kowe wis diwengku pinangka putra lan Sang Prabu Sri Aji Jaya. Ngono. Amanaryo seksa. Kepiye Meru Supatmo? Leres menapa ingkang dados pangandikanipun Paman Arya Seksara menawi kula kalebu anak angkat Rama Prabu Sri Aji Jayabaya. Bener. Nanging panjenengan kula aturi pirsa. Kepiye? Napa sebabipun Rama Sri Aji Jayabaya ngantos ngangkat kula pinangka anak? Supados kula menika boten ngucap sedanipun Rama Prabu Niranda kawaca. Monggo wedal sak menika kula sampun ngertos larianipun lampahan kula lan Sri Aji Jayabaya. Lah iki tanggep kowe wis nunggak semilan pakartine wong tuamu. Meru Supatmo. Nek pancen kaya ngono tumindak, aku kang dadi pepalang. Nek kowe dadi pepalangku teh ora yaksa.